Kami, segenap santri BMT ATT Cabang Balen mengucapkan Selamat Hari Lahir BMT ATT ke-7. BMT ATT Menjaga amanah, meraih barokah. Lo apa makan gitu yo rasa toksik enggak anek wong cepet-cepet yo ora diwangi bu malah ngetela jual jadi lagu iki kan mau kok ada lagu iki wae sing sebenarnya iki lagu apa Pak Nek, biar nek tak jelas dong. Lungguh. iya Kene. Lungguh sih. Aku yuk kesel. Ceplos itu. Jadi kan tau ganteng. Ngene lho Pak. Lagu sendak setel iki ngono, lagu BMT. lah BMT kuwi panganan apa to Bu Wes BMT ngono Pak, koperasi simpan pinjam. Ning BMT iki Pak, jenenge BMT Akademik. Cabange ning Balen Pak, celake omahe dhewe Pak. BMT iki Pak penak Pak. Benem bulan pisan Pak, enek undiane, ngene sepeda motor Pak. Bisa tuh Pak. Jadi kene nek sapa roh lah sepeda motor, kena digawe jalan-jalan Pak. Pembiayaan yo iso Pak utang. Sampeyan nek ape nyicir apa jenenge jeruk. Nek butuh dana Pak, iso Pak utang ning BMT Pak. Jaminane enek, aman Pak. Terus nek masalah bebas riba Pak, soalnya ngono Bu ya wes nek ngono gak usah kesuwen ayo budal nang kantor BMT panggoke nang Bungkal kuwi ta Pak. ya wes ndang ayo Ayo. Mbak aku oleh ndelok nomor sampean ta enggak Pak, bagi apa mana? aku nek aku juga Sedih.